Sampun katur. Pak Lurah lagune loro diaturke Mas Gareng karo Nduk Niken. Nggih. Menika kantun pamundhut saking panjenengane Bapak DPR Nganjuk menane Mas Sahrur nyebut Trisno Maranggono. Oh, monggo. Ilak duet to Nduk Niken. Trisno. Heeh, mbok menawa panjenengane Pak Sahrur bakal Pak Sahrur kersa badhe duet iki, Pak. monggo. Oh, mboten, namung menikmati beliau. Oh, nggih.